Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Mari kita mulai pengajian malam hari ini dengan bersama-sama membacakan umul kitab ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il ulama'il 'amilin wal qurra'il mukhlisin a'immatil hadits wal mufassirin wal fuqaha wal musannifin khususan la ruhi al-imam Abdullah bin Abdurrahman al-Fadl wal imam Ibnu Hajar al-Haythami wa nafa'ana Allah bihima wa bi ulumihima ta'awini amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Meneruskan pasal tentang kafan. Satu minggu sudah libur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih meneruskan pasal tentang kafan dalam kitab Al-Minhaj Al-Qawim. Wa takfinu utawi ngafani iku yajibu wajib apa takfin alaman ing atase wong kana kang ana alaihi iku tetep ing atase man apa nafaqatu nafaqoe mayit. Kazaujatihi contone kaya bojo wedoke mayit wairil nasyizati kang ora nusus wasaghirati lan bocah cilik wa kakhatimatiha lan kaya pembantune utawa peladene zaujatihi. Wa ingkanat senajan ana sapa saghirah utawa khatimatiha iku musiratan wong kang sugih raj'iyatan tur wong wedok sing ditolak raj'i au bainan utawa ketolak bain hamilan tur meteng. Naam ya kaya mengkono-mengkono yajibu wajib alal abi ing atase bapa apa tajhizu waladihil kabiri apa tajhizu waladihi ngramut anake al kabiri kang gedhe. Wa ala sayyidilan wajib ing atase sayyid apa tajhizu mukatabihi ngramut mayit mukatabe sayyid. Wa illam talzam senajan ora wajib huma ing sayyid lan ab apa nafaqatuhuma nafaqoe waladihil kabir lan mukatabihi. Hayyaini hale urip loro. Jadi meskipun
anak yang sudah dewasa itu nafkahnya sudah tidak wajib bagi bapaknya, tetapi kalau itu mati tetap kalau tidak ada orang yang meramut bapaknya wajib meramut waladihil kafir. Walaisalan ora wajib, walaisalan ora ono alal waladi ngatasi anak apa tajhizu zaujati abihi ngramut jenazah bojone bapake walad wa in lazima. Bojone bapake walad itu berarti ibu tiri. Wa ilazimalan senajan wajib hu ing walad apa napa Tuhan napakae zaujati abihi hayatan hale urip. Ketika masih hidup, ibu tirinya itu menjadi kewajiban anak dari bapaknya. Wa inna ma yajibulan ang mestine wajib alaihi ing atase man kana tajibu nafaqatuhu hayyan. Wa inna ma tajibu wa inna ma yajibulan ang mestine wajib alaihi ing atase man kana tajibu nafaqatuhu hayyan. Iku maksudnya wong sing berkewajiban memberikan nafkah kepadanya waktu hidup. Apa takfinul ghairi ngapani wong liya ditaupin kelawan klambi ya kang meratani apa tau fakot mongko bloko. Naam ya kaya mongkono-mongkono yajibu tahrumu haram apa aziyadatu nambahi alaihi ing atase saubin ya fakot. In kufina lamun dikafani sapa mayit mim baitil mali saking baitul mal au mimma utawa saking perkara wukifa kang digawe wukifa kang diwakafake apa malit takfini kedue ngapani mayit. Kalau yang dipakai untuk ngapani itu dari baitul mal itu cukup untuk menutup keseluruhan jasadnya mayit saja, atau dari apa-apa yang diwakafkan. Artinya tidak boleh dilebih-lebihkan. Wa'lam lan ngerti sapa sira anna hamlal janazati ing temene utawi nggotong jenazah iku min wadhifatir rijali saking tugase pira-pira wong lanang, penggaweane wong lanang. Artinya mayit wedok maupun mayit lanang niku sing mikul ya wong lanang. Waladana atalan ora ana asor iku maujud fihi ing dalem hamlal janazah. Jadi memikul jenazah itu bukan sebuah kehinaan. Wah, iki sing jenazah wong wedok aku mau mikul. Aku kan wong lanang. Justru memikul jenazah itu mendapatkan pahala yang sangat besar. Wa yahrumulan haram apa hamlal janazah bihaiatin kelawan coro model muzriyatin kang ngasorake, membawa mayit dengan cara yang merendahkan martabat jenazah itu haram. Contohnya kahamlihi kaya nggawane mayit fi ghiraratin ing dalem karung. Jadi mayit turak di lebokno apa niku keranda
dilebono karung terus diangkat niku haram, karena cara seperti itu termasuk merendahkan ngasorake mayit. Au kufatin utawa keranjang, lebokno keranjang. Wa bihai atin lan kelawan tingkah utawa cara yukhsah kang dikuwatirake apa sukutuhu tibane mayit minha sangking kufatin. Nggawa mayit sing carane itu dikhawatirkan mayit itu akan jatuh. Harus berhati-hati, artinya ketika mayit dimasukkan ke dalam keranda itu posisi harus benar-benar safe, kira-kira jangan sampai jatuh, jangan sampai jatuh. Artinya kalau cara membawanya itu dengan cara yang memungkinkan mayit itu jatuh, itu diharamkan. Wal hamlu lan gawa bainal amudaini antarane pikulan loro iku afdhalul wa utama minat tarbi'i tenimbang saking mikul prapat. Mikul prapat artinya mikule perapatan. In urida lamun dikarepake apa iktisaru ngringkes ala ahadima ing atase salah sijine tarbi utawa amudaini. Pikulan loro berarti ngarep siji mburi siji. Nah tarbi nu papat. Wa kaifiyatul awwali utawi tata carane nggawa sing pertama yaitu sing bainal amudaini. Iku an yahmila yen to nggawa sapa itu ayah mila yen to gotong hu ing mayit sapa salah satun wong telu. Ya do kang nyelake sapa ahadum salah sijine salah satun al khosabataini ing kayu loro al muqaddamataini kang ditaruh ngarep karone, kang didekekno ngarep karone ala atiqaihi ing atase pundhake ahaduhum. Wa yaqudulan ngalap sapa isnani wong loro bil muakharataini kelawan kayu loro kang mburi. Wal afdalu berarti carane niku nek wong telu sing nggawa sing ngarep iku sing mikul siji ya, jadi kayune loro niku misalkan ini keranda itu depan orang satu, belakang dua orang. Wal afdalu tawi kang luwih utama iku an yahmila yen to gotong nggawa al janazah ing jenazah fa'ilin kumbuli inda ajzil mutaqaddimi ing dalem apese wong kang ngarep an hamlil mutaqaddamataini saking gotong kayu loro kang ngarep kama kaya keterangan dukira kang wis den tutur koma sapa satun wong lima. Nek ora kuat ya wong lima. Bian yu'ina kelawan yen to nulungi hu ing bian yu'ina kelawan yen to nulungi hu ing al mutaqaddim ya
bi'anwina kelawan ento nulungi ing al-mutaqaddim sapa isnani wong loro fayadhu mongko nyelehake sapa kullu wahidin saben wong siji min huma saking isnani wahidatan ing siji minal muqaddamataini saking kayu loro sing ngarep ala atiki ing atase pundake kullu wahid wa salah satu tawi wong kang telu albaquna kang keri-keri alal kaifiyatis sabiqati iku ing atase cara kang wis kliwat fahamilu mongko utawi pira-pira wong kang gotong ha ing jenazah fahamilu ha utawi pira-pira wong kang gotong ing jenazah bila ajin kelawan apes iku salah satu wong telu wa bilan iku kelawan ajzun khamsatun utawi wong lima bain aja sumangka lamun apes sapa khamsatun fasab'atun mongko wong pitu autis atun utawa wong songo au aksara utawa kang luwih akeh autaron hale ganjil bihasbil hajati kelawan apa menurut kebutuhan bihasbil hajati kelawan sekirane hajat mikul mayit niku sing sederhana wong telu ngarep siji dicekeli mburi loro ora kuat kaya wong lima ngarep dibantu wong loro sing apa niku sing mburi wong telu lima ora kuat ya wong pitu utawa wong songo apike ganjil wa tarbi'u utawi mikul para papat iku anyah milayen tong gotong sapa ayam milayen tong gotong ing mayit sapa arbaatun wong papat kullu wahidin utawi saben-saben wong siji iku bi'amudin kelawan napa cagak utawa pikulan siji bain aja sumung kelamun apes sapa arbaatun fasitatun mongko wong 6 utamaniatun utawa 8 au aksaru ta kang luwih utawa luwih akeh asfa'an hale ganek ya hasil hajati berarti kaya biasane niku ada mayit pokoknya kayune ji loro telu papat ini semua orang kemudian memegang kayu 1, 2, 3, 4. Nah enggak kuat tambahi kayu 1 lagi 2 orang. Enggak kuat lagi tambahi kayu 1 lagi 3 orang. 2 orang lagi 8. Pokoknya benar. Wa yukrahu lan dimekruhake politisoru ngalap singkat atau ngalap bang ringkes ala wahidin ing atase siji awis naini utawa wong loro illa fitifli kejaba ing dalem bocah cilik ngangkat mayit iku makruh senajan kuat jenazah bapake dibopong dhewe ning kuburan makruh utawa dipikul wong loro tok makruh ya. Kalau bisa, kalau genap ya 4 paling tidak, kalau tidak kuat ya 6 orang, kalau enggak 8 orang. Atau kalau yang model amuda ini ya, dengan cara dipikul oleh 3 orang, depan 1, belakang 2. Wal jamu ta ngumpulakai bainal kaifiyataini ing dalem antarane tata cara loro iku bi an yukmala kelawan yen to digotong sapa mayit tarotan ing dalem siji mangsa tarotan ing dalem siji ambalan bil hayatil ula kelawan cara kang sing pertama wa tarotan ing dalem ambalan kaping liya bil hayatis saniyati kelawan cara kaping pindho
utawa mangkat pertama dengan cara amuda ini bisalasatin ya, dibawa oleh 3 orang. Terus di tengah jalan nanti diganti dengan cara tarbi'. Iku afdalu wa utama minal ittisali tenimbang ringkes ala ahadi man ngatasi salah sijine bainal amudaini utawa ala ahadi man ngatasi salah sijine kaifiyata ini. Wa yundabulan disunake likulli musayyi'in kedue saben-saben wong kang ngiring jenazah ke kuburan ya, qadirin kang kuwasa mampu apa sing dinusake almasyum mlaku lil ittibai krana derek tuntunan ngeter mayit nang kuburan niku disunake mlaku aja numpak. Nah, saiki mayite ning Semarang arep dikubur nang Jakarta lan mlaku ya ora. Niki maksudnya ya paling enggak dari masjid disolati menuju ke makam, kalau memang memungkinkan mampu untuk berjalan lebih baik disunahkan untuk berjalan, tidak naik mobil. Wa yukrahu lan dimekruhake li ghairil ma'dzuri kedue liyane wong kang kena udzur binahwi mauradin kelawan sepadane lara apa rukubu numpake ghairil ma'dzur ya fi dhihabi dalam berangkate ghairil ma'dzur ma'aha sertane jenazah duna rujuni dudu baline ghairil ma'dzur. Nek wong ora udzur makruh ya, naik kendaraan ketika berangkat mengantar jenazah, tapi kalau pulangnya enggak ya. Jadi kalau dari Beringin Indah itu ke makam bawah itu memang sunahnya jalan kaki. Kalau naik sepeda motor makruh ya. Kecuali pulangnya tidak dimakruhkan. Wa yundabulan disunahake apa al-masyu ya. Bailego wa yundabulan disunahake hatta liraqibi kedue wong kang numpak apa al-masyu lumaku. Kudamaha ana ngarepe jenazah wa kaunulan anane al-masyu iku bikurbiya ana cedhake jenazah. Ya itu ya roh kelawan sekirane weruh sapa wong kang mlaku ha ing jenazah inil tafata lamun noleh sapa al-masyi lil ittibai krana nderek tuntunan ngantor jenazah iku apike niku di depannya jenazah. Jadi jangan di belakangnya semuanya, jadi membukakan jalan disunahkan, baik itu yang naik ya, orang yang naik itu jalannya mobil itu di depannya jenazah. Tur di depannya itu tidak di depan yang terlalu jauh, di depan yang masih dekat. Sekira dia menoleh ke belakang, itu dia masih bisa melihat jenazahnya. Kalau dia noleh itu jenazahnya masih kelihatan. Wa yundabulan disunahake apa al-isra'u agi-agi. Biha kelawan jenazah bainal masyi antaraning mlaku al mu'tadi kang biasa
wal khobabi lan mlayu ilam yadurra lamun ora bahayani apa khobab hu ing ngapa niku mayit. Mlakune niku ketika mengantar ke kuburan di antara berjalan biasa dengan lari. Karena apa? Karena memang disunahkan untuk menguburkan mayat itu sesegera mungkin, sehingga sampai ketika mengantar saja itu ketika jalan menuju makam bainal masyil mu'tad wal khabar, antara jalan yang biasa dengan agak lari, setengah lari. 5 krono perkara soha kang sahih apa ma nyatane minal amri saking perintah bihi kelawan al isra'u biha. Walau khifah lan lamun dikuatirake alaihi ing atase mayit apa taghayyurun berubah zida monggo ditambahi apa bil isra'i nyepetake. Nek kuatir mayite mambu misalnya atau apa berubah, maka kecepatannya ditambah. Mulanya ambulan itu ya banter-banter. Ambulan sing gawa jenazah niku banter-banter niku memang disunahkan untuk mempercepat. Mayit nang Semarang arep dikubur nang Tegal. Ya al isra'u biha ya, dicepatke. Udah bener ya kalau ambulan itu kemudian diberi fasilitas. Di jalan orang harus mendahulukan ambulan ya, untuk orang meninggal, mobil jenazah itu dalam rangka al isra'u bil janazah. Wa yundhabulan disunake apa satrul mar'ati nutupe wong wedok bisain kelawan suwi-suwi kal khimati kaya tenda. Artinya kalau jenazahnya itu perempuan ditutupi wa ta'akatulan dadi kuat apa tasyiul janazati ngeramut jenazah berijali kedue pira-pira wong lanang. Wa yunda bulan disunake apa maktuhum utawa muktuhum menengi rijal ila an yudfana marang yen di kubur sapa mayit. Wong lanang-lanang teko layat niku nunggu meneng sampai menuju kuburan, sampai dipendem. Maksudnya kalau laki-laki para musyayyi' ya, yang ngantar para jenazah menuju ke makam itu para laki-laki disunahkan untuk diam berdiri di situ tenang di kuburan sampai mayitnya itu dipendem sampai dipendem. Wa yukrahu lan dimakrahake apa Allah ghatu rame fiha ing dalem jenazah, artinya ngantar jenazah atau sedang layat di takziah makruh rame-rame malah guyon ya. Ono jenazah makruh hukume rame-rame atau guyon ditahadzuti kelawan omong-omongan fi umuri dunya ing dalem perkara donya. Milih jenazah kok sing didukung donya wae.
warisane pira tuku apa wae rencanane wong kuwi wah sugih banget anake ning kono duwe iki duwe iko perusahaane ning kono malah bahas dunyane. Bali sunnatu bali utawi sunnahe iku al-fikru mikir fil mauti tentang mati wa malan perkara ba'dahu kang sakwise mati. Makani jenazah niku berpikir bertafakur kafa bil mauti wa'idun. Cukuplah kematian itu sebagai nasihat. Artinya ketika mendatangi jenazah orang mengambil pelajaran mengenai wah seperti mati terus mlebu kuburan. Malam pertama di kuburan nanti langsung didatangi para malaikat. Dan begitu seterusnya ketika didatangi malaikat ditakoni kok iso jawab alamat turune angker. Kalau tidak, ya alamat sepanjang hidup, sepanjang di alam barzah, alam kubur itu ora iso turu enak. Ditakoni iso kabeh tese lolos, langsung didhawuhi naumatal arus. Ya. Tidurlah kamu seperti tidurnya pengantin. Nah, itulah makanya orang meninggal itu ajarannya, tuntunannya para ulama itu didoakan terus menerus, paling enggak itu sampai 40 hari pertama didoakan terus, dikirimi bacaan-bacaan kalimat thayyibah, bacaan Quran, dimintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yukra'u lan dimakrake apa qiyamu ngadeg liman kedue wong marot kang liwatan bi kelawan man apa janazatun jenazah. Ana jenazah lewat iku makruh ngadeg. Walam yurid lan ora ngarepake sapa man adhihaba ing lunga ma'a sertane jenazah. Maksude ana jenazah sedang diantarkan ke makam. Sampeyan lagi lungguh di situ, di depan rumah ana jenazah lewat. Niku ndak usah ngadeg, makruh. Sebab apa? Sebab Anda tidak akan berniat mengikuti pergi ngantar jenazah. Wal amru tawi perintah bihi kelawan al-qiyam iku mansukhun mesti nasakh. Dulu memang ada hadis yang menyatakan bahwa kalau lewat jenazah itu berdiri. Rasulullah juga pernah berdiri ketika lewat jenazahnya orang Yahudi. Itu Rasulullah berdiri, lalu ditanya oleh para sahabat kenapa Rasulullah berdiri. Jawabannya itu karena yang dibawa adalah jenazah manusia. Nah, kalau orang itu tidak akan berniat mengikuti atau mengiringi jenazah menuju makam, ada jenazah lewat, yukrahu al-qiyam, berdiri dari duduk karena ada jenazah lewat itu makruh, kecuali berdirinya itu karena mau niat ikut mengantar jenazah ke kuburan. Wa yukrahu lan dimakruhake apa itba'uha ngetutake jenazah binarin pohon gawa geni. Ngantar jenazah karo nggawa apa ronco. Apa malah jenazah diobong.
Ya ini kalau ajaran Islam, kalau agama lain ya kita tidak ikut-ikut berkomentar. Jadi kalau menurut ulama-ulama itu mengantarkan jenazah makruh hukumnya kalau membawa api. Walau fi mijmaratin senajan anane geni iku ing dalem padupan. Padupan itu tempat untuk membuat dupa. Wa an yujammira lan dimakruhake apa yen toh nggawe dupa indal kubri ning kuburan. Jadi pokoknya yang berbau api-api itu di kuburan dimakruhkan karena api itu simbol daripada neraka. Wa yukrahu lan dimakruhake apa ittiba'un nisa'i ngetut mburinine wong wedok. Manute wong wedok lil janazati marang jenazah ilam yatadhamman lamun ora nyimpen apa ittiba haraman ing perkara haram. Wa illa lamun ora ilam yatadhamman haraman haruma, artinya yang dimakruhkan itu kalau ketika mengantarnya itu tidak mengandung sesuatu yang haram itu makruh. Artinya tidak mengandung sesuatu yang haram itu dia tidak nangis njuwet-njuwet sampai merobek-robek kerudung atau baju, itu kan haram. Atau dia kemudian menimbulkan datang ke makam karena menimbulkan fitnah bagi laki-laki. Wa alaihi lan iku ing atase alamat tadhammana al haram. Ya, wa alaihi lan iku ing atase alamat tadhammana al haram. Yukmalu diemperake apa ma barang warada kang warid apa ma mimma saking perkara ya dulu kang nuduhake apa ma alat tahrimi ing atase den haramakene ittiba'un nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun bir arkanis sholati. Faslun utawi iki ku pasal dah setelah di ini pembahasannya enggak urut setelah tapi mestinya urut karena tadi pasal sebelumnya itu adalah pasal tentang kafan, tetapi sedikit diselipkan pembahasan mengenai mengantar ke mana, pengantaran ke kuburan. Sebelum diantar ke kuburan ada pasal yaitu sholat. Faslun taulidiku pasal. Biarkan sholat ing dalam nerake pira-pira rukune sholat alal maiti ing atase wong mati wa malan perkara ya ta'ala kang tege napa niku ya ta'ala kang berhubungan apa ma biya kelawan as-shalah. Bab menjelaskan tentang rukun sholat jenazah dan apa yang terkait dengan itu. Arkan sholatil maiti utawi pira-pira rukune sholat mayit iku sab'atun ana pitu al awwalu utawi kang awal iku an-niyatu niyat ka ghairiha kaya liyane sholatil mayit. Artinya niat sebagaimana sholat-sholat yang lainnya, seperti sholat fardu yang lain, juga sholat sunnah yang lain, semuanya harus ada niat. Fayajibu mongko wajib fiha ing dalam sholatil mayit apa ma perkara yajibu kang wajib apa ma fi niyati sairil furudhi ing dalam niate pira-pira sekerine ing dalam niate sekerine pira-pira fardu. Artinya niatnya itu harus di dalam hati menunjukkan kefarduan. Jadi ketika Allahu Akbar dalam hatinya
niat ingsun sholat fardu, yaitu sholat fardu kifayah. Pamin dalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono ma yajibu fi niyati sa'iril furud. Korno niat utawi bareng ngake niat fit takbiratil awla kelawan takbir kang pertama. Wa ta'arrudu lan mentokake lil fardhiyati marang kefarduan. Wa ilam yakul senajan orang ngucap sapa wong fardhu kifayah ing ucapan fardhu kifayah pokoke fardu ngono wae. Al wa alal makmumilan ing atase makmum wa alal makmumilan iku wajib ing atase makmum niatul iqtida'i utawi niat makmum niat manut au nahwi utawa padane iqtida. Nah dadi makmum ya kudu niat makmum ya sholli alaman sholla alaihi imam makmuman lillahi ta'ala fardhu kifayatil makmuman lillahi ta'ala wala yajibu lan ora wajib ya au nahwi tos padane iqtida wala yajibu lan ora wajib apa ta'yinul maiti naltandake mayit wala ma'rifatulan ora wajib apa ngerteni mayit nyolati mayit ora kudu ngerti kuwi sing disolati jenenge sapa bin sapa bocah endi ora wajib ya. Makanya di Masjidil Haram itu kalau waktu sholat biasanya setelah sholat terus as-sholatu ala amwat rahimakumullah. Sapa kuwi mayite ora kenal untuk ora wajib tidak menyolati orang itu tidak wajib kenal. Dalil wajibu balik utawi kang wajib iku adna tamyizin luweh sithik-sithik utawa luweh ngisor-ngisore pembedaan kakos diman kaya nyejo ing wong sholat kang sholat alaihi ngatas iman sapa limamu imam ya paling enggak yang penting itu pokoknya aku niat sholat untuk orang yang disolati oleh imam itu sholli alaman sholla alaihi imam. Asani taibing bindu minal arkani saking bila-bila rukun iku arba'u takbiratin papat pira-pira takbir minha saking arba'u takbiratin takbiratul ihrami utawi takbiratul ihram lil itibai krono derek tuntunan wala yadurru lan ora bayani apa ziyadatu tambahan alaiha ing atase arba'u takbirat. Rukun kedua yaitu 4 kali takbir ya, termasuk di dalamnya takbiratul ihram. Ya Allah. Tapi kalau ketambahan tidak apa-apa, lupa misalkan tambahan sawaun iku padha uga al-khamsu ta 5 wa ma'alan barang paupaha kang sak dhuwure khamsun takbir sampai ben 6 ben 7 ya karena mungkin ali atau mamang asal itu tapi kambing telu iku qiraatul fatihati maca surat fatihah li umumnya qabari la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab krana umume hadis sing dawake la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. La sholata ora sah apa sholat liman kedue wong lam yaqra kang ora maca sapa man ora maca bi fatihatil kitab kelawan fatihae kitab wala tata'ayyanu lan ora dadi tertentu apa fatihah apa qiraatul fatihah fil ula ing dalam rakaatne ing dalam takbir pertama. Jadi membaca Fatihah di dalam sholat
mayit tidak harus pada takbir setelah takbir yang pertama. La tata'ayyanu kama kaya keterangan abhama kang wis paring kepahaman hu ing kama kaya keterangan abhama kang wis paring pemahaman hu ing ma apa kalamul musannif dawuh Imam Musannaf. Imam Musannaf ini menjelaskan bahwa membaca Fatihah itu rukun yang ketiga. Rukun yang ketiga itu artinya setelah takbir berarti kan niat terus takbir terus baca Fatihah, itu seolah-olah menegaskan bahwa Fatihah itu wajib pada setelah takbir yang pertama. Tapi menurut Ibnu Hajar la tata'ayyanu fil ula, tidak harus setelah rakaat yang pertama. Tapi sing wis masyhur ya setelah rakaat setelah takbir yang pertama terus membaca Fatihah. Artinya meskipun ini boleh ya membaca Fatihah di setelah rakaat kedua atau ketiga, tapi kalau di masyarakat ya tidak usah dipakai, artinya malah nanti menimbulkan persoalan. Wong do salat ora khusuk sing ora ngerti lho, ora maca Fatihah. Bal tunzi'u balik nyukupi apa Fatihah bisaniyati ing dalam rakaat kang kaping pindho al ghairiha utawa liyane saniyah ala tanaqudin ing atase berlawanane para ulama fi ing dalem tunzi'u bisaniyah. Jadi para ulama berbeda pendapat tentang ini, tetapi Ibnu Hajar lebih memilih yang membolehkan baca Fatihah tidak hanya atau tidak harus setelah rakaat atau takbir yang pertama. Ar-Rabi utawi kang kaping papat al-qiyamu ngadeg lil qadiri kedhe wong kang kongang puasa alaihi ngatasé qiyam bi khilafil ajizi kelan berbeda ni wong kang apes anu saking qiyam yak mutu lungguh sapa al-ajiz. Kalau tidak mampu sholat dengan berdiri ya duduk tidak apa-apa. Kalau duduk tidak mampu tumayat qadiu monggo nuli turun miring ora iso tumayat stalqi monggo nuli blumah. Salat jenazah ning ngarepe wong blumah. Kama kaya keterangan Fisa iris sholati ing dalam sekerine pira-pira sholat al-mafruḍati kanthi fardhuake. Wal khamisu tawi kang kaping 5 iku shalat maca shalawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'da takbiratis tsaniyati dalam sause takbir kang kaping pindho lifi ala salafi krana penggaweane ulama salaf wal khalaf lan ulama khalaf rakaat kedua maca shalawat Allah minimal ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. As-sadisu tawi kang kaping 6 iku doa undungaake lil maiti kedue mayit bi khususi kawan khusus mayit ya itu makna khusus mayit niku walau tiflan senajan anane mayit iku bocah cilik bima ing dalam keterangan ya baru kang pertela koma contohnya dungane
Kallahumma ighfir lahu au Allahumma arhamhu au nahwi dzalika. Ka Allahumma ighfir lahu kaya dene lafal donga Allahumma ighfir lahu senajan cah cilik ya didongakno ora apa-apa. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapunten panjenengan lahu marang mayit Allah au Allahumma arhamhu utawa lafal Allahumma arhamhu Allahumma do Allah irham mugi paring welas asih panjenengan ing mayit au nahwi dzalika utawa sepadane mengkono-mengkono Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu ba'da takbiratis salisati lan donga niku ing dalem sause takbir sing ping 3 lipin liman krono agawene ulama kira kamus dan tutur sapa man maksudnya ulama salaf itu berdoa setelah takbir yang ketiga wali malan krono riwayat sahabat sahih koma min qauli saking dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sholaitum nalikane salat sapa kabeh alal mayit ing atase mayit fa akhlisu mongko murnekna sapa sira lahu kedhe mayit addu'a donga khusus Allah maghfir lahu warhamhu wa'afi wa'anhu wa'aklim nujulahu. Jadi khusus yang didoakan orang itu. As-sabi'u utawi kang kaping 7 iku assalamu maca salam kaya liyane salat napa niku kaya dene kaya liyane salat jenazah fi jami'i ma ing sakabehane perkara marra kang liwat apa ma fi sifatis sholati ing dalem nerangake tata carane utawa bentuke salat. Dalam bab salat sudah dijelaskan mengenai ketentuan tentang salam. Wajib bulan wajib apa ya kuna ento ana apa salam ana iku ba'da rabi'atin dalam sause takbir sing nomor 4. Ya iya nek salam karena penutup ya harus setelah rakaat takbir yang keempat. Wala yajibulan ora wajib fiha ing dalem ar-rabi'ah apa zikrun zikir setelah rakaat yang keempat takbir yang keempat itu tidak diwajibkan ada zikir langsung salam. Kalau yang lain-lain kan setelah rakaat pertama katakan begitu wajib baca Fatihah. Setelah rakaat kedua wajib zikir sholawat. Sholat ketiga tidak wajib ya disunahkan yang kalau bukan selain Fatihah. Takbir menang wae ora apa-apa. Yang penting takbir papat pada rakaat pertama membaca Fatihah. Nggih. Nah di setelah takbir yang keempat tidak diharuskan adanya zikir. Lakin tetap ini yusannu disunake apa tatwilud du'ai ndawakake donga biyen dalam rabi'ah, tetapi meskipun tidak diwajibkan ada zikir tertentu seperti baca sholawat tadi di rakaat yang kedua atau baca Fatihah di rakaat yang pertama, katakan kalau Fatihah itu wajib yang pertama. Nah di keempat ini tidak diwajibkan adanya zikir. Tetapi kalau berdoa disunahkan untuk dipanjangkan. Wa yusannu rafu yadayhi wa ma'alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Amanu illa ladina